dalu sugeng pepanggihan kalian seni tradisional Ki Joko Lekso. Ki Joko Lekso ingkang mijil saking Dusun Tempuran, Kelurahan Pager Gunung, Kecamatan Pringsurat, Kabupaten Temanggung. Nun kawula dumateng poros pepunden, poros sepuh, bini sepuh, aji sepuh. Ingkang lebdo ing kawruh kono ing pamawas piwah lebdo ing pitutur luhur ingkang tuhu kinabekti. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten pantro latri tansah anggelar sababar pitutur luhur kanthi kinambaran Kitaka Suci Wahyuning Ilahi ingkang kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun para pangembating praja barangkating desa nurinjih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Klepu, Bapak Kepala Dusun ing Tambak Boyo, Bapak RW saha Bapak RT ingkang satu pantes sinudarsono. Semono para rawuh kakung, semono putri para sustresna budaya ingkang kawula tresnani. Kawula nuwun ing dalu punika saking Ki Joko Lekso lumarap sowan wonten dalemipun Bapa Walto nulinjih saestu mudi dawuh timbalan dalem kinen handere anyeng kuyung utawi anggergengaken utawi mangayu bagya anggenipun Bapa Walto Kusmiyanto ing rikala dinten Selasa anetakaken ingkang wayah nulinjih Ahmad Sihabuddin. Mugi-mugi kanthi pandonga pangestu panjulung amin panjenengan sadaya. Mugi-mugi lare ingkang nembe katetakaken dados lare ingkang saleh migunani dumateng nusa bangsa lan agama. Pramila saking punika Ki Joko Lekso ing dalu punika kenen ngaturaken satunggaling panglipur dumateng para rawuh saha dumateng para bapak saha para rawuh samudayanipun utaminipun dumateng Bapak Walto sakula wangsa. Mugi-mugi saking Ki Joko Lekso ing samangke saestu dadosaken palipuring manah dumateng para pamirsa samudayanipun. Dene ing dalu punika saking Ki Joko Lekso badhe ngaturaken pagelaran seni sore. Pramila semoga nuwun kawula dherekaken sugeng mirsani ngantos paripurna pagelaran ing dalu punika. Saking kawula pinangka talanging atur sulih salira saking Ki Joko Lekso Purwa Madya lan Wasana kathah kekirangan kalepatanipun nyun agunging samudra pangaksami kanthi kala akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani ngantos dumugining paring purna pagelaran. Nuwun matur nuwun.
kawula ikadekno titik purna anggonku amangsa kati mana kemring moho aku mugianto kanugrahan aja sira ringo-ringo awa iki wasuka parisuka netepi darawanding wajib
Popo Mentaun Nggih, Candipati. ojo dadi kageteng ating Popo. Insun nyiget anggone para soreng-soreng kegeladi oleh kanuragan. Ananging ana bab kang ingsun aturake marang Popo Mentaun. Bab napa niku, Kanjeng? Sepisan para soreng-soreng kabeh aja dadi geloking atimu. Wektu iki anggonira padha gegladi olah kanuragan ingsun siget sawetara. Awit Rio Penangsang Dipati Jipang Pandolan bakal atur pangadika marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng kabeh. Mula padha dikepekno anggonira padha ngaso lan panjenengane Popo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Sampun sakeca niki. Popo Mentaun, Tas pundi, Kanjeng Dipati? apa pekati ingsun kang pinangka nindakake pakaryan ngrumatsi Gagak Rimang, apa wis nindakake kewajibane apa durung Popo Mentaun? Alah, di ngapunten, Kanjeng Dipati. Kok malah supe? Pakadek. Nang di to mau pakadek? Oh, sampun. Tindak ngarit, Kanjeng Dipati. Senajan Popo Mentaun pinangka warangka ning Jipan Pandolan, supe nindakake jejiban insun ora paring duka marang panjenengane Popo Mentaun. Kanjeng Dipati. Nggih. Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng wis padha sambeta mirengake apa kang dadi pangatikan ingsun. Sampun, Kanjeng. Sampun iki. Yo. Wektu ing dina iki ingsun ana ing bali temu Kadipaten Jipan Pandolan. Nganakake dahar embul bujana samengko bareng-bareng marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng amarga dina iki wektu iki ingsun nembe bae mungkasi anggon ingsun nindakake tirakat nderek ngendikane nalika semono ana ing Panti Kudus ingkang supaya ingsun nindakake tirakat sak lawase 40 dina 40 bengi Mentaun. Tirakat ingkang kados menapa niku, Kanjeng Dipati? Mentaun ingkang angka 1 nalika semono ana ing Panti Kudus ingsun lawan Romo Sunan Jabarsotik Rio Penangsang nyuwun supaya Rio Penangsang iso jumeneng nata ana ing Pajang. Ananging kasunyatane Dimas Hadiwijaya karebet sing jumenengake nata. Mula ingsun nyuwun marang panjenengane Popo Sunan Kudus kang supaya ngrekodaya supaya Rio Penangsang ingkang jumeneng nata ana ing Pajang. Nanging guna piranti kang tak suwun dileksanani marang panjenengane Popo Sunan Jabarsotik yo Sunan Kudus nalika semono palenggane Popo Sunan Kudus kang wis dipasang piranti kang aran Raja Kalacakra.
Nalika semono ingsun ngersakake supaya Dimas Hadiwijaya ingkang lenggah ana ing palinggane Sunan Kudus, nanging awit Dimas Hadiwijaya ora kersa dereng penggaling ingsun supe malah ingsun kang nglenggahi palenggane Bapa Sunan Kudus kang wis pasang Raja Kalacakra. Betaun Nggih, Kanjeng Adipati. Bapa Sunan Kudus ngendika sapa sing wis nglenggahi Raja Kalacakra bakal apes dayane, ilang kadigdayane, ilang kasektene. Nalika semono ingsun kang supe Dimas Hadiwijaya jengkar saka Pati Kudus, Rama Sunan Kudus mirsani riya penangsang kang lenggah ana ing palenggane Sunan Kudus. Mula ingsun bakal ilang daya kasekten ingsun, nanging awit saking katresnane Rama Sunan Kudus ingsun iso mulihake kadigdayan kanurkan ingsun, nanging kudu netepi tirakat kang lawase 40 dina 40 bengi. Metaun ngerti tirakat ingsun taun. Mboten mangertos, Kanjeng. Kang sepisan ingsun ora dikeparengake dahar ngunjuk sak lawase 40 dina 40 bengi metaun. Kang angka loro sak suwene 40 dina 40 bengi ingsun ora kena sari. Metaun. Apa bapa metaun kuat nglakoni kang kaya mengkono? Kula mboten kiyat, Kanjeng Adipati. Napa Kanjeng Adipati kiyat? Riyo penangsang swijining bupati ingkang kondang kaloka, bagus budi pakertine, ampuh awake, sekti mahembara. Mula kang angka 1 lan angka 2 ingsun kuat awit pamuja pandongamu Bapa Metaun. Nggih, Kanjeng. Nggih. Kang angka 3 Metaun. Napa niku Kanjeng angka 3? Sak lawase 40 dina 40 bengi riya penangsang ora kena sinandingan kelawan garwaningsun. Kamangka garwaningsun saben-saben wengi liwat on ing ngarepan ingsun, netraningsun wis tak rem kowe. Namung atiku iso mirsani endah sulistianing warna garwaningsun. Kaya arep ora kuat aku Metaun. Nanging kabeh iku riya penangsang kepengin pulih kasektene, kadigdayane, mula tetep ingsun lakoni kanthi kuat 40 dina 40 bengi ora sinandingan kalian garwa kinasih. Para soreng-soreng kabeh padha timirengke ngendikan ingsun mau supaya sliramu iso nulodo apa kang ingsun lakoni kau mau, supaya soreng-soreng kabeh lan Bapa Metaun anggone ngrengkuh ana ing Kadipaten Jipan Pandolan iso kalis ing Sambikala. Mula wektu iki ingsun nganakake dahar bareng-bareng Kembul Bujana kang aran sinebat Swargi Kanjeng Rama Surawiyata ingkang kasebat syukuran. Anggene anggon ingsun nembe nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi. Mula apa wis kabeh cumawis Bapa Metaun? Sampun Kanjeng, sampun. Niki sampun cumawis sedaya. Para soreng-soreng kabeh lan Bapa Metaun ingsun miwiti wektu iki. Ingsun ngajak bebarengan kalian soreng-soreng kabeh lan Bapa Metaun Kembul Bujana dar ingkang sekeca lan eca kepenak lan enak minangka bismillah tasyakur ana ing pawiwahan menika Bapa Metaun. Monggo dipun
lagi Bapak. Sediko Kanjeng, sediko. Oh, Sediko. para soreng-soreng kabeh. Ayo, ayo do soreng. dirabi. Ayo poro. Monggo. Ayo dikepenake nggih. Kanjenge nggih nganake syukuran. Ayo padha dikepenake. Monggo. Ayo. Monggo Nggih. Bapak Betaun Nggih. dipun kersakaken. Ayo para soreng. Timune ageng sanget niki Kanjeng. Ya. Kanjeng. Niki timun saking pundi kok ageng sanget niki Kanjeng. Ingsun ora mangerti mung bapa mentaun kang minangka cecawis. Mula ingsun mung pasrah marang bapa mentaun nalika semono apa bapa mentaun utusan marang pekate apa para soreng. Oh, oke. Bapa mentaun, ayo para soreng dirahapi. Diskecake. Lho, ki sing pojok kono kok malah ora dar. Apa ora kersa Ayo iwak? soreng, rene maju rene. Ayo padha dientekke. Apa? Eman nggawa. Wis tuku e. Ora dipangan ke kepiye. Ayo soreng, ayo. Monggo panjenengan bapa mentaun. Para soreng kok ana sing ora dar apa kepengin soto? Soreng sing pojok kono kuwi piye? Ora dar. Oh, wis kuwaregen. Bapa mentaun. Ingsun mireng saka talingan ingsun kok kaya ana swara tawang-tawang tangis karo jaluk tulung. Tulung. Oh, soreng. Bapa mentaun. Sakit Kanjeng. Sakit sekali niki Kanjeng. Kaya pekati ingsun kang nangis tawang-tawang karo jaluk tulung. Ana apa? Pekati? Aduh. Sakitnya tuh di sini Kanjeng. Oh, pekati. Matur Kang Prasojo pekati. Niki Kanjeng. Iya. Kula wau pas gruput. Iya. Terus kepanggih pamongan kalih. Iya. Terus ngambil alite kula. Kok ampil lagi? Nggih Kanjeng. Terus kupinge kula disrek ngoten. Srek kepriye le matur? Disrek ngoten diiris Oh, Kanjeng. diiris. Nggih. Terus dicanteli nawala niki Kanjeng. Bapa mentaun. Coba Mang Titi talinganing sing pekatik jare ana nawala kang dislempitake oning talingan. Coba Bapa mentaun. Ayo soreng, coba iki ditileki apa surasaning nawala kang tumempel ana ing kupinging pekatik kiye. Ayo. Bocah pekatik. Kene Sakit Kanjeng. Ditambah sotik mawon iki soterin Kanjeng. Pak Sotik piye karepe bocah pekatik? Sakit pol. Para soreng, iki bocah pekatik nembe wae ana tatu oning talingan di rumah kang apik-apik supaya iso nindakake kewajiban jejibane sak teruse. Nggih, Bapa mentaun, Jeng Dipati. ingsun bakal niti preso maos ana ing nawala kang dislebatke oning talingan. Muga mula para soreng-soreng kabeh lan bapa mentaun mirengno ingsun bakal maos surasaning nawala iki. Nggih, Kanjeng kula mirengake. Soreng kabeh iki padha dirungokke. Gustimu arek maca layang. Rungokke kabeh. Miyosipun nan gintaka
katur marang Kang Mas Dipati Harya penangsang wong bagus Nyoto yo penangsang pawongan kang bagus. Wis prasa nyoto bener. Kang mangku bumi jipang Sinuyudan sagung kawula nipun Dasara satriya jendara turasing nalendra yekti Bapa mentahun pranyoto iki nawala kang sengaja dikirim paringake para pekatik saka Dimas Hadiwijaya nanging upama taun Dimas Hadiwijaya ngalembono marang ingsun yen nyoto ingsun turasing nalindra uga wis padha mangerti kabeh para kawula ning Jepan Panolan yen riya penangsang pawungan kang jumeneng dipati kang bagus mula ora mokal yen saka Pajang ana pangalembana ingkang ditujukke marang panjenengan ingsun taun. Nggih, Kanjeng, nggih. Mula kabeh para soreng lan panjenengan bapa taun wis sak mestine ingsun dina iki rasa bungah seneng ana ing penggalih lan pranyata Dimas Hadiwijaya bae ngalembana marang ingsun mula sak temene ingsun kang pas jumeneng nata ana ing Pajang nalika semono nanging besok ingsun riya penangsang kang kudu iso jumeneng nata ana ing Pajang. Nggih, Kanjeng, nggih. Apa taun uga iki dina iki ana ing kalodhangan iki Bapa Walto sak keluarga uga syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa ana ing kajat muga panjenengane tansah kalis ing sambikala sembada ingkang sineja lan jumbuh ingkang ginayuh taun. Nggih, Kanjeng, nggih. Amin. Ya Allah Rabbal Alamin, Kanjeng. Para soreng-soreng kabeh mirengno iki nawala ingsun bajotake anggon ingsun maos kok rada nyolowade amarga nawala ditulis nganggo mangsi kang abang mula timbirangake ingkang teliti Bapa Mentaun lan kabeh para soreng yo Nggih, Kanjeng, nggih. tak bajutke nggonku maos mung sethithik cacatira sing aluhur wani duka krapi nalika ing pati kutus kang wating sehan ora kaya patraping piyai aku wong kang seneng durjana lan para murka nacatan aewa sehat alas
Hati Wijoyo, Bopo Metaun Samertono, Gagak Riman, Sawisno, Ingsun, Kasto Bromon Setan Gobor, mati dari aku, Hati Wijoyo. Ayo, para sorek, titian Ingsun, Samtono, numpak, Gagak Riman, Kasto Bromon Setan Gobor. Ayo, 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 ayo. Katur